Perkenalkan, nama saya Bening Kristalika Damai Nugraha dari kelas 10 IPS 2 nomor absen 8. Ingat-ingatlah. Karena apa? Kau mungkin menyakitkan hatinya. Dan ku minta kepadamu, jangan dekati dia. Sampai sedikit waktu lagi akan padam api kegusaran yang kini bergolak dalam dirinya. Tak dapat diredakan juga tidak, andai kata orang menganiayamu. Eling-elingen. Amarga apa? Sliramu mbok menawa nglarani atine. Lan tak jaluk marang sliramu, ojo nyedaki slirane. Nganti sedelo maneh bakal sirep uruping dukane sing makantar-kantar ana slirane. Ora bisa dipenging, ya ora bisa. Saumpama wae ana wong sing milara sliramu,